Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Bengkel balap? Aja sumelep Kapake iki? ana dina liyane. Bengkel balap? Tak upayake mbok kepiye cara. Anu diseli saiki ya gembos sama si kompo. Gembos. Ngen piye kompo ini Mas diseli? Berarti ora gur kudu ban lagi kompo ya? Kompo apa ora? Ngancani neng saben dina. Bane gembosan drang iki kompo. Jadi serat wah tembung engko sebulan ae. Tak gelem kok. Ayo milih no.